rame-rame apa ya? Didelok semua dagingnya wis ketok. Saiki bakso karo rawon. Yo enak rawon lho. Sebabe, sebabe nek rawon iki ana duduhe kenthel ngono kae bluket ngono kae. Nek rawon karo telek. Ayo enak rawon goblok kok saiki. Sebabe, yo tau tak pangan. Luwung aku. Aku durung tak pikir to lho kok telek mbok gaglak lho. Ono parah iki parah. Ono seneng enak-enak ke sepulo e. Wong tak mikir to. Pe mbok pangan lho. Es ngene. Nuwun sewu boleh mbok nggih. Ngene. Ora sah. Ora sah ngene ngene. Kok ora sah ngene biyen? Aku nek mbok demek jijik. Alah kok. Kayane iki lho. Iki gendenan saiki. Apa? Umpamane dalan buntu. Ning kono iki dalan mlaku, lagek mlaku ngarep tembok dalan buntu. Ya. Lah ning kono ono telek. Sing kok lakoni apa? Yo bali. Njupuk piring ngom pangan dhewe. Bali njupuk piring kowe men. Tengok-tengok ning kono. Oh, men mbok teki dhewe ning kono. Lah iya, telek pangan dhewe lho. Yo. Tengok-tengok. Terus tak pangan telat-telat terus bali. Yo. Dene ngono yo genah kok iso. Rasa kok rasa iki nun sewu nggih. Ya, perkara pinter-pinteran di sawang iki biasane nggih. Nek wong dasi cilik iki mesti ora ana uteke. Nek sirah gedhe iki mesti uteke akeh, mesti pinter. Nek dasi cilik, uteke mesti gak ono. Nek dasi gedhe, uteke akeh. Jajal tes. Saiki tak takok. Nek jawab, dalan iki mung ngambuk dalan. Iya. Dalan apa? Sing dilewati saben dina ora tau didandani yo gak tau rusak. Dalan tol bebas hambatan. Sing ngomong sapa iki wis iso kecelakaan ning tol iki gawe turahan iki. Alah mopo iya ta? Rusak dalane. Dalan sing dicor nganggo hot mic. Lho, ora tau rusak iku. Rusak iki ana perbaikan jalan di bukan meneng. Jalan aspal goreng tetap rusak bolong-bolong kaya udan. Salah kabeh. Gentenan tak takoni. Jalan apa niku? Jalan sing diliwati saben dina, tapi ora tau rusak dalan apa? Dalan motor mabur karo dalan kapal. Kowe tau roh wong aspal langit? Kowe tau kok aku tambal segoro. Ayo pinter bocah iki jebul ya. Cah ya pinter jebul. Kowe rene aja ngisi-ngisini lho. Lha apa? Aku rene ngisi-ngisi mangke metu wong do buyang-buyu. Ha iya, aku agak metu wong do buyang-buyu lho. Ha iya. Wong do buyang-buyu sebab e lagi metu wong do buyang-buyu. Kowe gak ngono. Lha sebab e apa? Sebab e wong wong buyang-buyu iki duwe lambe. Dadi nek duwe lambe iso buyang-buyu. Goblok iki. Apa ora sumur apa ora? Sumur iki ana lambene gedhe lambe-lambe tok ora iso buyu. Piye wis ayi? Srek aja srek kalah. Sumur lambe tok ora iso buyu lho. Iku kalah nek kuwi. Sebab e anu ora duwe untung. Dadi wong nek duwe untung, nek duwe untung mesti iso buyu. Malah ngomong sapa? Graji. Aku ucuk tekan bongkot iki untung tok lho. Apa tau tumon untuk apa graji wong buyu iku? Nggih, Mas Gareng, Mas Gakok. Nggih. Niki diselingi kalih kelakon nggih. Oh, mantan, nggih. Niki langsung dikayang kemawon. Oh ya, gandeng jam 12 sore. Nggih, nggih. Kamu kok lakone Gatut Kaca ini sudah. Kawi sudah wis kuliahe petang tahun. Lah iya. Nek ora diringkes kok yo. Diringkes kesuwen. Ora mung ngalkom. Men wis sudah iki petang tahun kudu lulus skripsi kudu beres. Nggih. Niki lagune sing nembe ngehits di kalangan anak milenial. Napa ada budaya niki? Oh, hit obat nyamuk niku. Eh, ora kok itu. Maksudnya hit iki lagi unggul, lagi populer terkenal sejak zaman saiki ngono lho. Goblok bagong wis wis. Aku mau ning dalan yo roh populer bilang-bilang. Lho, ora kok populer ku. Lewat kampus Sundip lho, sumene semua men. Eh, ora kok kuwi. Ha ngerti kok mbuli iki SMS lho, Mas. Apa no? Silite metu setelah. Saru, saru, saru. Ini kan telah dekula le. Apa adi orang disilin? Mana tinggal lagi lo bercakap? Wah, enggak pernah bercakap. Oh, jenenge kuwi yang masa ngomong batu. Yo, kuwi ini ngaco tidak tak ke ngono lo. Sing lagi ngehit apa deh? Niki anu, napa? Liwong, gedruk. Oh, apa? Lagu
wong setok iki. Gedro, Mas. Gedro iki sing piye? Gedro mau tak ngoceh ngendang niku. Oh, ngendang ya le wong di gedroke sing lagi ngehit. Sing nyanyi sapa? Monggo, Mbak, sinten iki? Hah, ojo sing iku. Oh, lah sing ndi? Sing kene. Ojo sing iki. Lho, oklek dik. Sinten iki papat ki nom-nom kabeh lho, Mas Sam. Oh, kok iya toh? Asik kono sing telu genah nom kabeh. Iki yo biar pada masanya yo nom. Aku nomi biyen opo critake sak. Oh, yo cucu-cucu terus tuwek ayo. Ayo. Mula, ayo Mangga. Nggih, Mangga. Mbak Febri. Mbak Febri. Dalem putih wah Febri. Seneng aku iki, Mbak. Untuk seneng aku. Modus, modus. Aku karo iki ora pantes. Lah kowe koyo bapak adamen tok gudi. Yo, sapa? Yo kene cilik. Malah ape nek Febri karo aku? Lho kok iso ngono? Kaya lombok temumpang tahu. Apa lho kok kaya lombok temumpang tahu barang? Kowe apa karo Febri apa iso kon milih kok dadi apa? Aku. Aku dadi tawon, Mas. Lah kok iso tawon? Febri dadi kembange. Ya, terus esok aku nangkring. Lah apa? Lho, tak entuk. Berarti esok tak entuk. Awan tak entuk. Bengi tak entuk. Esok meneh tak entuk. Saben dina tak entupi terus pokoke. Nah, aku mah. Lho, lah kok mah? Aku mah dadi tawon. Lah dadi apa? Sabun. Ya iso kowe ya. Sabun iki enak lho. Nek umpama Febri dadi aku, kowe dadi sabun. Lah kok dadi sabun? Lho, ameh adus sabun dibuka mesti dianggo.